ratu gegeduk ning nyatane kowe ora iso mateni Anoman. Sing gegeduk ki apane? Ratu Wandu. Jit diopo ning alun-alun bangsat teki. Kono kilari. Raden Anoman keparenga nepangaken kula kadangipun anem Kakang Mas Rahwana dene nami kula pun Gunawan Wibisana. Inggih Raden, wonten menapa paduka merpeki wonten patenggan kula. Sejatosipun sampun marambah makaping kula ngemutaken dhateng Kakang Mas Rahwana ingkang supados mangsulaken Dewi Sinta kunjuk dhateng Sri Rama Badra. Namung nyatanipun tutur ketawur mboten wonten ginanipun anggen kula matur. Kula ugi kirang nayogyani menapa nyedados krentekipun Kakang Mas Rahwana ingkang badhe midana dhateng paduka. Mugi paduka Raden Anoman anekseni. Kula badhe mbudidaya ngreripih dhateng Kakang Mas Rahwana Raja. Namung menawi Kakang Mas Rahwana Raja puguh tekadipun mboten ngunduraken Sang Dyayu Warasinta, kula badhe suwita dhateng Montowati Raden. Diobong sih. Katok nonggonmu nyawang indahing jagat. Dina iki mengko mung kari sak gebyaring kilat nyawamu sanguk-anguk ning bun-bunan. Lakon tak obong dadi pengewan-ewan ana kraton Ngalengka. Wadya yaksa kabeh. Kudu padha tegel nyawang kahanan iki. Anoman aja dieman. Merga iki satru bebuyutan. Kelakon tak obong, Dri. Wanci tengah dalu wis katon manghalat-halat uruping dahana kang obar marang Sang Anoman. Ewadene Raden Anoman ngedhapke wala mboten bawane Wanara masih taruna mila datan mokal menawi tasih remen ngungasaken marang kekuatane lan kekendelane. Nalika semono Sang Anoman giya mata aji maundri. Mata aji maundri. Nalika Triwikrama badanira dadya sak gunung, telung gunung, limang gunung, pitung gunung. Sigra ngedum geni Sang Anoman dineratake sak kutha Ngalengka. Dadya kobong kutha Ngalengka ing dalu mangke geger saisining praja.
Raden Anoman keparenga ngrucat Bramantya Paduka. Emut Paduka menika namung jejering duta Raden. Lega rasane atiku wis kelakon gawe tenger marang Praja Ngalengka bali marang Pancawati dina iki. Anoman sira wis bali marang Praja Pancawati padha kanthi raharja Anoman. Inggih pangestu Paduka Sinuwun. Wangsa kula manggih Rahayu nadyanto kathah pepalang ing kedah kula langkung rumiyin. Namung awit hanggen kawula minangka dados duta Paduka pun Anoman boten badhe kekilapan nganti dhateng Kyai Semaya. Dewa ingkang wenang handum kabagyan tuwin ngreksa jering ngadil wonten ing Madyapada satemah lulus raharja anggen kula dados duta Paduka Sinuwun. Perkawis gancaripun mangke sanes wedal kula waturaken. Tuwin kula sampun kelaman pinanggih Gusti kula Raden Ayu Rekyan Sinta sesupe sampun dipun agem kepara trep mboten kendhu mboten sesak kacihna bilih Raden Ayu tasih suci. Saha menika kula ngaturaken Kancing Gelung Kyai Jundamanik saking Raden Ayu kunjuk dhateng Paduka Sinuwun.
Anoman nyata sira satriya kang mumpuni ing saliring reh lan dadi duta kang ngrampungi kang mangkono muga jagat neksenana wektu iki sira ingsun pundhut putra Wandanu utawa anak angkat ingsun paringi tenger Raden Rama Handayapati